Hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ya anna abwab asy-syarr wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'mal nasir wa salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqdulin. Allahumma aftah lana abwaaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini di malam yang ke-3 bulan suci Ramadan, Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta pastian kembali kita masih diberi istiqomah di hari Jumat malam Sabtu mengikuti kelanjutan pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi wonten dalemipun sederek kita dunyan wa ukhra Abah Makmun sekeluarga wonten wilayah Mulaksari Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan di bulan yang penuh berkah, penuh rahmat, penuh ampunan, penuh jaminan dari Allah. Semoga malam ini juga diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan semoga umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi selalu dilimpahi berkah dari para aulia-Nya, dan semoga kelak Allah memberikan izin kepada kita untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyat. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, terlebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin amin ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajati bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa hadzal mustaghriqu, nuli kari-kari utawi wong kang kerem tenggelam sudah sekonyong-konyong fil haqiqati ing dalem ningali hakikat. Iki masih dalam pembahasan macam-macam orang menyikapi datangnya nikmat kepada dirinya melalui makhluk. Itu manusia ada terbagi 3. Sampeyan dikei nikmat teko padha menungso. Ana wong niku sing tenggelam dalam kelalaian,
tidak terlihat Allah sama sekali. Yang terlihat nikmat itu datang dari makhluk, jeripayanya, upayanya, bantuan, tidak sama sekali melihat dari Allah. Niki karena kuate jiwa nafsune, nalare jek kuat, sehingga mata hatinya niki tertutup. Nah, orang yang seperti ini niki orang yang termasuk menyekutukan Allah. Niki kelebu wong kufur nikmat. Nah, orang yang kufur nikmat, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Terancam mendapatkan siksa hukuman dari Allah. Tinjenengan nek oleh nikmat mugi tiyang sampean kudu tetep ndelok iki kabeh hakikate teko Allah. Niki ada kewajiban secara hakikat, ada kewajiban secara syariat. Ini harus berjalan bersama. Wong mlaku hakikat tok syariat mboten niki wong sing sesat. Wong mlaku syariat tok hakikat mboten niki wong sing fasik. Wong sing mlaku syariat hakikat bareng ya iki wong sing benar. Jadi orang yang benar itu syariat sama hakikat berjalan bersama. Hakikat kewajiban ada 3 kemarin, melihat nikmat itu datangnya dari Allah, sampean harus memuji kepada Allah. Yang ketiga kewajibannya menggunakan nikmat itu kembali untuk Allah. Adapun kewajiban secara syariat, kita harus bersyukur kepada makhluk, berterima kasih. Kemudian kita doakan si makhluk niki dengan doa-doa yang baik. Kemudian nikmat itu kamu harus melakukan pemberian balasan. Napa niku donga niku wau. Jadi kewajiban secara syariat kita bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada makhluk, mendoakan makhluk. Nah, macam-macam orang yang dapat nikmat itu ada 3. Ono sing paling bahaya niku syariate mboten mlaku apa meneh hakikate. Itu tidak melihat, tidak berterima kasih kepada Allah, hanya berterima kasih kepada makhluk. Tidak melihat Allah, ya tentu saja tidak berterima kasih kepada Allah karena tidak melihat Allah. Jangan. Hakikatnya manusia ini hanya yang menjalankan semuanya adalah Allah. Menungso niki gak iso apa-apa lek gak dilakokno pengen. Dadi ana menungso teko nang sampean ngekeki niku duduk karepe menungso dhewe mboten. Niku sing ngrentekno sinten? Nah, sing ngekeki kekuatan mlaku nang sampean niku sinten? Lho niku Gusti Allah kabeh. Nah, ini yang harus diyakini supaya mboten kesasar. Ana wong sing ketik pertama niku lali dan kelalaiannya memuncak. Sama sekali tidak melihat Allah. Ada yang kelalaiannya tidak begitu memuncak. Dia masih melihat Allah tapi masih menggantungkan pemberian Allah pada makhluk. Ini sing boten termasuk kufur karena masih melihat Allah. Ghafil tapi belum memuncak. Kalau ghafil yang memuncak niku nggih niku wau belas gak ketok pangeran. Nek sing kedua niki ghafil sing boten memuncak. Lali tapi boten 100% ngoten lho. Cek ketok Allah tapi digantungno pemberian Allah lewat makhluk, gak ono makhluk gak iso iki gak teko lah. Niki boten termasuk kufur. Karena masih melihat Allah. Ada golongan kedua ahlul hakikat hanya melihat Allah. Dia tenggelam
dalam menyaksikan Allah sampai tidak terlihat makhluk sama sekali. Ini ki rada sempurna. Daripada yang pertama ini sempurna. Namun ada yang lebih sempurna. Ini masih golongan kedua. Summal mustaghriqu fil haqiqat alal wajhi ing atase wajah al madhkuri kang sampun ditutur. Wa ing kana lan senajana ana sapa hadal mustaghriq iku kamilan mung sing sempurna. Binisbati lek dibandingno min ahlil ghaflah ketimbang li ahlil ghaflah maring ahline lali. Iki cek luwih apik ketimbang sini wow. Nggih, gak ketok pangeran. Atau ketok pangeran tapi masih digantungkan kepada selain Allah. Namun jika dibandingkan pada golongan yang ketiga, golongan kedua ini kurang sempurna. Kalau golongan ketiga niki yang sempurna, dia melihat Allah juga melihat makhluk. Fahuwa mongko utawi hadzal mustaghriq iku naqisun kang sudo kurang binisbati kelawan dibandingno li akmala kelawan kang luwih sempurna. Wong sing luwih sempurna minhu ketimbang ahlul hakikat utawa hadzal mustaghriq min ahlil ma'rifati sinten niku golongan sing paling sempurna saka ahline wong ma'ri. Jadi urut-urutane ngeten. Ana napa abid salik murid niku terus ana hakikat wong sing makom hakikat fana baru napa ma'ri arif. Jadi arif itu dibagi loro. Ana sing tingkat nggih hakikat, ana tingkat ma'rifat. Nek hakikatipun cara ngono fana makome fana durung bakok. Ketok Allah tok saking padange. Saking napa terangi. Jadi pengeroso awake iku sik ilang pati rasa. Mek krasa mek kali Gusti niki sik panas cara ngoten. Sik umek. Nggih. Min alil ma'rifat. Walida lan krana arai iki kala dawuh sinten Kyai Musonef. Kok intine nek oleh nikmat sampean kudu syukur ambek pangeran. Baru syukur nang makhluk. Iki supaya selamat. Nek sampean kelebu wong sing syukur, panjenengan dikei 5 kali Gusti Allah. Siji sampean dicatet wong iman. Wong iman niku oleh nikmat syukur. Nomor 2 sampean diridani pangeran. Wa in tashkuru yardahu lakum. Jika kalian bersyukur maka Allah ridho kepada kalian. Ya, diridani pangeran Allah seneng. Nggih, sampean dikei terus terima kasih nang sing ngekei lho niku seneng. Sing gak seneng niku sampean dikei terima kasih nang ngene wong sing duduk ngekei. Nah niki sing bahaya. Nggih. Sampean terima kasih nang wong padahal niku nikmat sangka Gusti. Nah, niki kan maksud. Yang ketiga, nikmat itu tidak dicabut oleh Allah. Kalau kamu bersyukur, jadi setidaknya kalau kita bersyukur nikmat itu masih tetap dalam diri kita. Dan Allah berjanji yang keempat, nikmat itu akan ditambah oleh Allah selain nikmat yang sudah ada. Ini udah surat Ibrahim ayat 7, wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Yang kelima, niki yang ketiga nikmat boten dicabut malah ditambah. Yang keempat, niku dijauhkan dari siksa. Selamat sampean dari bendone pangeran. Selamat teko belai. Sebab sampean syukur nikmat boten dihukum. Niku dawuh Allah dengan surat An-Nisa ayat 147, ma yaf'alu Allahu bi adzabikum in syakartum. Allah tidak akan menurunkan siksanya kepada kalian sepanjang kalian bersyukur atas selamat. Yang kelima sampai oleh ganjaran. Ganjaran itu duduk taman ganjaran duduk Wak Lurah, tapi sampean dikei piwales.
besok nang akhirat dicatat wong syukur oleh ganjarane wasana jazis syakiri. Jadi ibadah syukur niku dudu ibadah iku muter tasbih tok. Jadi ibadah niku kalau diterima sama Allah ada balasannya. Lah balasan ini berkaitan dengan urusan nanti di akhirat. Ada imbalan dicatat kebaikan. Nah, lah kebaikan itu berfungsi dua. Satu menghapus dosa, yang kedua memasukkan ke surga. Lek dosa sampean jek ana niku nyepuro dosa kaapian niku. Nek dosa wis gak ana baru. Nah, inilah yang menyebabkan Allah memasukkan kamu ke dalam surga. Walida lan krana ara iki kala dawuh sapa Kiai Musannaf iki termasuk poso nggih. Poso niki bulan Ramadan di antara hikmah Allah memerintahkan berpuasa agar kamu bisa tumbuh nggih perasaan menjadi hamba yang bersyukur atas poso niku nggih mboten kok supaya sampean tambah meningkat takwae niku tujuan utama la'allakum tattaqun. Yang kedua tujuan utama la'allakum napa syukure. Syukure sampean niku nggih asale esuk nek poso niku gak oleh mangan nah. Nggih gak oleh mangan mulai esuk sampai maghrib gak oleh ngombe. Ya gak oleh upluk-upluk. Ngerti upluk-upluk? Niki sing duwe pasangan. Nah, berarti setelah sampean dikongkon poso baru sadar, Masya Allah, ternyata makan pagi sampai sore, upluk-upluk esok sampai sore, iku nik. Nah saat ini kan saulan gak oleh sampean. Nih, sampean sengaja upluk-upluk, batal, boten batal tok, kenek nopo kafarat. Nggih, kafarate merdekakno budak. Nek gak iso poso 2 wulan berturut pedhot situk mboten diitung kudu dibaleni maneh ngono. Nggih. Poso 2 wulan niku lek upluk-upluk nggih waktu mangkane aja nyedek-nyedek sampeyan niku. Awan kok ora kepingin dadi ya apa. Nggih lah. Niku pelanggaran berat niku. Poso-poso upluk. Nah, niki sing halal lho nggih. Bojoe sing halal niki bojoe. Lah saniki nek selingkuh ya napa? Pegawai negeri karo kepala sekolah. Niki akeh selingkuh. Posoan ya. Lho ya tambah dosane tambah gawat. Wete wong ae bojoe dhewe ae disangsi. Apa meneh awake niki karena bulan Ramadan. Ramadan niku bulan yang penuh kemuliaan, bulan sing suci. Wong kabeh ditutup hari tempat hiburan. Dadakno sampean gawe hiburan dhewe. Niki terlalu jare Roma Irama nggih. Kala dawuh saka Musannaf. Ghaira annahu angin sak temene mengkono hadzal mustagrik. Iku gharikul anwari wong kang kerem ana ing pira-pira nure Gusti Allah. Ai gharikun tegese wong kang kerem tenggelam fi bihari tauhidi ing dalem segarane nyuwijekno Gusti sing ketok mek Allah lu iso ta lu iso. Kaya wong jeleleng niku lho nggih. Sampai nek jeleleng senenge 100% ya panas. Niku gak ketok kabeh. Nggih, picek kabeh cinta itu membuta, bukan sampai gak ketok kabeh nggih. Ya ojo nyalano nggih wong durung ngalami jenengan. Niki sing ngomong pun ngalami. Jadi mereka sudah tenggelam dalam cahaya tauhid. Cahaya mengesahkan hanya Allah yang terlihat dalam pandangan hati, lenyap kabeh. Jadi syukure menang Allah, gak ketok kabeh teko liya-liya. Wong kabeh gak wujud, sing wujud mek Allah. Matmusul asari tur kang kebusek oleh ningali pira-pira makhluk.
Aimat musatun tegese kang kebusek apa basiratu peningal atine hadzal mustagrik an ru'yatil asari saking ningali pira-pira makhluk wal wasaiti lan pira-pira lantaran tidak melihat wasilah-wasilah penghubung-penghubung wal abidi lan tenggelam dalam hilang pandangan pada hamba-hamba Allah yang lainnya. Ai ghaibun tegese kang samar an ru'yati dzalika saking ningali mengkono-mengkono asar wal wasaid wal abid wasuuri lan ngrasakaken bi kelawan dalik. Qad ghalaba temen-temen wis ngelinde telah menguasai apa sakruhu mabuke mengkono wong mabuk dengan Allah sudah wis mendem pangeran iki tak sadar wong mendem niku lak mboten sadar wa utai sakar iku ada iksasi ora onone oleh ngerasane wong bil asar iklan pira-pira makhluk ala sukhwihi ngalahno ing atase tingkah sadare wong warase wong wa ta sukhwihi iku wujudu iksasihi wujude oleh ngrasakno wong biak lawan asar wajamuhu lan oleh tasik ngumpulno wong luwe unggul qad ghalaba jam'u sungguh telah mengalahkan makom jamaknya. Napa niku jamak wa makom jamak iku ru'yatul haqqi ningali Gusti Allah zat kang hak wahdahu khalid dhewe Allah ala farqihi ngalano ing atase makom farqi iso bedakno nek jamak niku padha kabeh sing ketok mek Allah hakikate nggih semuanya ini wujud selain Allah itu nggih di situ hakikatnya adalah wujudnya Allah nggih pantulan nggih semuanya wujud karena kehendak Allah semuanya wujud karena rahmat Allah semuanya wujud karena fadl nggih nah sesuatu yang wujud bergantung kepada yang lainnya itu hakikatnya tidak wujud karena dia ada itu ada dan tidak adanya apa katanya Allah berarti yang wujud ya cuma Allah dia yang menentukan. Ya, wujud yang hakiki itu wujud yang tidak bergantung kepada yang lain, itulah yang wujud yang sejati. Sedangkan yang lainnya ini wujudnya wujud majazi, wujud semu, palsu. Seperti kalau para ahlul hakikat niku mengumpamakan wujud selain Allah seperti bayangan. Bayangan itu ketokane ono, tapi hakikate mboten ono. Seperti kita kabeh niki sekilas ketokane ono, tapi kalau kita merenung hakikatnya tidak ada. Ini seperti halnya bayangan. Sekilas ketokane ono, nek direnung gak bakal ono, itu gak ono. Satu karena gak ada zatnya. Dua karena keberadaannya bergantung kepada yang lain. Ayang-ayang ku lek gak ono benda sing dadekno metune ayang-ayang pasti tidak ada sosialnya kita. Kalau kita tidak ada Allah, tidak ada kehendak Allah, kita juga tidak akan walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Semuanya karena fadl cuma rahmat Allah. Ala farqi, nek makom farqi niki pun saged bedakno. Iki makhluk, iki khaliq. Ya, jadi bisa. Bersamaan dia melihat makhluk, di situ dia menyaksikan yang menciptakan makhluk. Lho iso kaya ngoten lho saged. Lah sampean ya ketok klopo ya ketok santen. Lah iso nggih. Lho kono ketok klopo ya ketok es kopior. Ora. Bab do kono es kopior iku ana santene lho, santen iki teko klopo. Sampeyan delok klopo ketok lode nggih. Ketok es teler ya lho. Nggih. Lah niki kan nggih karena kamu sudah diberitahu oleh Allah
Lah sampean kok ero nduk klopo iku ana santene dikeki ero ambek wong sing ero. Wong sing ero dikeki ero, wong sing ero sampai Gusti apa sing ngrentekno ya pangeran gitu. Oh iki dikerentekno dikongkon meceli klopo, sepete dibuak, bathoke dibuak, ari klopo diparut, niku sing nentokno sing dudono ya Gusti. Jadi intinya puncaknya itu yaitu dari Allah semuanya. Ala farqi ing atas ngalahno ing atase makom farqine wong. Wa ta makom farqi apa sih makom farqi niku iku ru'yatul khalqi ningali makhluk ma'al haqqi beserta itu ningali zat yang menciptakan dadi ndelok alam, ndelok donya, ndelok wit-witan, ndelok menungso, bareng ndelok niku ndelok sing gawe sing gawe alam, sing gawe yo ketok. Gini kok koyo ndelok klopo nduk ngono ya ketok. Lah niki nek mboten ana ilmune nggih mboten saged lewat bimbingan orang-orang yang ahli. Sampe ditutukno lewat kiai iki lho. Gak ana wong gerak kecuali sing gerakno Allah. Gak ana wong guyu kecuali, gak ana wong noleh, gak ana wong nangis. Niku sing nangisno innahu huwa adhaka wa abka huwal amata wa akhya. Lho niku Gusti Allah kono. Sak temen niku sing dadekno guyu Allah, dadekno nangis Allah, mati Allah, sing dadekno urip Allah. Iki ketok, iki lewat bimbingan nggih. Kaya kita niki santen niku lak ditutuki sapa sampean? Lho, bapak sampean bapak teko mbah-mbah teko mbah-mbah. Mbah-mbah teko bapake mbah-mbah. Nggih, bapake mbah-mbah teko bapake maneh. Teko bapake mundak sampai Gusti didik terus. Nggih. Nah, jadi makom farqi itu melihat makhluk, di situ juga bersamaan melihat zat yang menciptakan ma'al haqqi. Bahwa mongko ta wong sing tasik kerem niki wau iku fi maqamil jam'i, tetep ing dalem maqam jam'i, la fi maqamil farqi, ora ing dalem maqam farqi. Wa fana'uhu utai maqam fanae wong, wa taifana'u iku istihlaquhu rusake pandangane wong fi wujudil haqqi ing dalem ningali wujude Allah kemawon. Ala bakoi makom fanaknya mengalahkan makom bakoknya. Ini fanak nih wow. Ini nama lain daripada makom fanak niku makom jamak. Makom sakar. Sakar itu jek mendem durung sokwi. Sokwi sadar. Sokwi niku makom bakok, makom makrifat. Jadi niki nama-nama lain mawon makom hakikat, fana, jam'i, sakar niku padha mawon. Nggih, hakikat niku sik panas sami kali fana, sami kali jam'un, sami kali sakar, jekmen durung sadar. Nah, nama lain dari makrifat nggih niku makom farqi, makom sohwi, makom makrifat niku sami. Sadar bakok iki. Ya kados nek contone nggih kaya nggih Siti Jenar kali Wali Songo liyane kan beda. Siti Jenar delok mafil jubba ilallah, mafis sajar ilallah. Delok iki pangeran, delok kucing iki pangeran. Lho iku gak nyalano. Ini jek panas. Yo kabeh betul sing gerakno, sing gawe, sing niku pangeran. Wit-witan iki gak ono lek gak padha sampeyan wong gendeng iki bojoku iki. Nah, wawane iki. Lah wong teler nggih. Kabeh ketokno pokoke wong mendem niku lho. Kan gak ketok nggih. Sing ngeru mek siji tok apa sing ngono nggih pikirane pertama niku. Nek umpama muangkel siji tok yo nalika mendem yo muangkel nang kono sing diomong nggih iku ae. Ini wong mendem. Nih, ya diomong sampe jero ya gak paham-paham nggih lek. Ini diarani teman-teman. Niki perjalanan spiritual seseorang teko abid nangene saling mungkin tenggene makom fana baru makom bako. Ala bakoi wa wa ta makom bako iku syuuru
ngerasoi wong bil khalqi kelawan makhluk. Bahwa mengkotai wong iku fi maqamil fana'i ing dalem makom fana. Alladzi kang wa kang taifana iku maqamul jam'i. Makom jamak lal baqoi ora makom bakok niki masih golong